bosan-bosan ketemu Mama Zahra ya. Mama Zahra rencana mau ngambil ini pohon kecipir yang sangat rindang, sangat subur ya. Lemu teman-teman cipirku. Mau metik cipir karena cipir itu kalau kelamaan di pohon sayang bolo eman-eman. Jadi kita petik. Ini karena terlalu rindang nih teman-teman. Sampai yang di dalam tuh gede-gede, Mama Zahra nggak tahu kalau yang gede-gede tuh udah banyak di dalam tuh isok kayak pipit bolo. Yang segini-gini ini harus kita panen, soalnya kalau kegedean tidak enak bolo. Pokoknya membantu ibu rumah tangga lah ini kalau kita nanam depan rumah gini nih ya bolo. Nah terbantu ya teman-teman. Yang tadinya mau belanja sayur jadi ora sido. Oke kan bolo. Ini nom-nom iki enak juga iki teman-teman tuh. Kubane iki wih. Tuh mudah-mudah. Selalu iki ora entek-entek iki Mama Tri panen terus iki bolo. Tuh nom-nom seneng nek wis ngepek-ngepek ngene iki. Pengen terus. Iki juga apa ya? Suamiku, anak-anakku tidak bosan sama sayur ini. Lagi kecipir ini sepenting lawane bolo iki nih direbus kudune ono ayam goreng apa iwak goreng. Nah iki tok celek sambel anak-anak ora gelem. Anak-anak walaupun cipir rebus ora apa-apa hari-hari tapi lawane ganti bolo. Lawane ayam goreng kan goreng. Iki bolo tak spill ki sing wis gede-gede ki bolo sing sampai Mama Tri itu nggak tahu itu. Tuh. Ketok ora? Tuh. Ini loh nak nih. Segede-gede ini tuh di dalam-dalam tuh udah nggak tahu tiba-tiba gede. Nggak apa-apa dibuat bibit ya. Oke, godongnya lo lemu-lemu. Mereka bolo, ki lombokku bolo. Ki lombokku sing pertama panen sudah tidak begitu cantik, tapi sing ujung kono bolo. Delok ini. Wayu tenang, Masya Allah ya. Masya Allah. Lombok larang duwe kok ngene iki seneng bolo nggih. Buai akeh iki bolo ya Allah ya. Pokoke wis guyu terus tiap esuk nek weruh pekarangan ngene iki. Wis pokoknya seneng wis. Ora semak emas berlian suruh lombok mendino seneng bolo. Ye. Bojoku pinter nandur kelompok bojo ya. Kelompok setan. Cilik-cilik buaya akeh bolo iki. Iki sing garai pedes banget. Nek setiap gawe bakwan, tahu cokol wis ponen iki. Iki ora mati-mati nek sing tahunan iki. Tak pek juga iki bolo sik. Kita pek. Masya Allah nek ngene iki seneng banget. Lombok wis ora tau tuku bolo. Wis ora tau tuku wis pokoke angger awan mengarep sithik wis metik-metik bolo nggih. Masya Allah iki juga aku seneng bolo apa sambal ijo wis ponen bosen setiap Mama Tri ngontenku selalu ngomong aku seneng sambel lombok ijo pancen enak. Lombok ijo karo bawang putih ngono tok ais bolo wis pokoke wis suara azan teman-teman karena ini hari Jumat ya teman-teman. Kok belum cipire juga kita lanjut wis lomboknya aku lanjut engko meneh udah ngebek iki suwen iki lombok setan iki wis ponen sepil aku nandur bayam juga teman-teman tapi nanti tak sepil nek bayam wis lemu yo karena lemu tak sepil iki. Aduh tinggi nggak semute bolo Insya Allah akeh iki anak-anak iki cilik anak-anak yang kecil nggak usah kita ambil ya biar dia gede dulu tuh banyak teman-teman banyak. Iki nyempel nang jero ngene iki janek raruh nyempel di meneh kelemon sakjane iki sak lanjaran iki nek siji ayah nek telu. Oke
lumayan oleh lombok, oleh cipir tak kodonge. Padahal lombok iku pengen amek meneh kudu akeh men sip. Bye bye, aja bosen.